Gak boleh, gak boleh. Gak boleh kan di kakak ayah di kakakku itu gak boleh. Iki kok ya. Ngapa kok? Sehat, kita sehat. Sehat jale. Cek cek umur Cek, cek, halo, halo. Kok nyanyi. Ilham. Cek sound. Cek, mun iki lho. Dan COK. Dan. Cek. Lah terang mendel lho, bocah. Saya tahu. Ente kan boy melu lho. Nang ada tapi HP nanae. Siapa? Apa kok yo ngerti ku sambatan? Ketara ning kene sambatan ora duwe amplop. Yo Eneng ngasih nang sambatan tuh eneng. oh sak menika kowe ning kabeh iki bayaran, Mak. Bela dhewe ning kene asine kon usung. Iki Sego kabeh. iki semene bayar iki bayar. Sing ora guru iki to. Sing ora Ya guru Allah, tok. aja ana sing alus ya. Asli iki mau. Kok kok. Matamu kene iki lho iki kok. Mamune apa aku sambatan? Iya. Ora sambatan aku. Ning kene mau enak tertera. Bela tukang usung sego. Iya, kowe apa kok jatil? Yo dirapne raimu kuwi to kok iso. Amangi. Kok mamune aku sambatan to? Bela pelecehan kuwi. Padane to ham. Pelecehan. Larang. Lah banci larang jenenge jatil lek dibayar profesional. Aku ora ora meng HP nanae yo ora. Ganti lah regane. Pak tak omongi. Nyapa? Perkamerane sik repot. Alah repot Ora, balesi sing DBN-ke urung lunas sing makane dibalesi. Oh iya. Sing urung lunas ki dibalesi. Apa? Yang buri panggung DBN. Aku wis spray. Wis spray aku. Lah jembek jenengmu ning buri panggung. Wis spray. Saiki apa? Wis. Online. Wes iki aja udur. Kowe mau ning kene yo dibayar. Aku ora dibayar. Ora dibayar. Ora. Lah ya layak. Gimana duitku to, Mas? Iki tak apa? Mas. Dasarku tak tambahin dasi kita. Ora sedang balik-balik sini, Mas. Ya wis ngene. Sing operasi Ya si tatak yo tumor. Ayo si para aja. Sido. Tak setrum gendi. Mau. Mau mbokmu. Suwi.
pokoke aku arep golek dhewe sing kaya luwih kaya nggonamu. Lah kowe golek kaya nggon aku. Jan. Apa sih? Kita omongan Mas Dino no ngadus Mas. Urung sewa. Urung adu iso ganti pampers. Kok ya seneng ngono kok. Sopo? Lah pinginane digo brandu wong mendem ngono lho. Enggak. Di menawa butuh gedung. Jane sing go motor nang loro. Enak ta? Anak Iya ta. sing go motor nang loro. Alah tak pilih dhewe. Tak golek dhewe. Ayo Di. Tibake demenane rek dia ning ngono kuwi ya. Piye? Nyapa? Kita lanang yo ben to motor yo lanang kok yo. Ya sing arane wedok yo merem berarti. Bosok jatilan kowe bosok ya iki ya. Piye? Rasane piye? Lah mosok rae diantem terus ngene iki lho. Ya tapi penak to? Hah? Penak ora? Penak atos kaya mbah ae. Lah kok ora atas? Lah kowe kaya aspal lho, teng teng teng. Kok iso? Narane ampe bengep iki. Sing atas ki mau kleru nyuk. Lah sing ngendi kudune sing Gatik wingke ki. wah. Heeh. Dek ben ki empuk. Piye? Oh dibaleni neh. Oh, kulit sing puk. Heeh, ya. Baleni neh sak uklan tak wis sing puk. Oke. Lah kok kene aku. Nyuwun sewu. Niki enten sing empuk tenan niki. Enak. Enak tenan. Enak. Wis to ndang ngerasa ngomong ae. Pawangane kaya petinju aja. Ayo. Kok iso petinju ke piye wanita kok petinju? Lagi ngoten ya diajeng. Lah kaya petinju kok. Cobi jenengan anu mekekeh ngene. Makeke. Enggak bisa. Alah bisa. Alah bisa agak kesini jale. Ya Allah. Jam Sike kanan dibuka. Ora kiko bekakasku pra yo suwek jaitne no. Kok iso? Ora raga karo magetan akeh tukang jahit. Lah iya to lek kiko lek bekakasku tinggi rayan wong loro yo suwek jaitne adik yo emah. Apa ya wes. Lah iya nah yo es pisang es. Ayo. Kasih ya. Ya.
Lah sumo karo ndas telu walian. Ngaprane karo sirah ge mau. Empuk pora rene sik. Empuk. Jane, Empuk pora. jane cara panggungmu ki jenenge sapa ta? Cara panggungmu nang kene ki jenenge sapa? Namaku. jeneng artis Oh, nama artisku Cornelius Cita. Alah. Jane, jeneng angel Ram. Cornelius Cita. Cornelius Stella. Ya ngono penak to. Korne apa? Cornelius Cita. Lah jenenge yo party yo elang KTP. Jenenge sapa? Party. Party. Lah kok ro kowe? Kata kok ora tau iki. Lah yo kike penak korong. Iki wis penak. Heeh, wis penak. Sik iki mau acarane apa tak tekoke jajale. Anu, reokan iki wau. Nggih. Lah reokan ki sunatan apa resepsi apa-apa? Suran. Suran. Acarane surah. Nah, acarane Masyarakat desa ngasinan ki ngasinan apa? Suran. Onone suran makane nanggap reokan Nanggap reokan. Reok apa jenenge? singa lodang Singolodang. sampai ditanggap adoh-adoh magetan tekone kene supaya ora nyampluk iraiku terus. Si magetane sapa lho, Nyuk? Wah, aku dari Betawi kok. Halo Betawi ya. Betawi. Makanya aku tadi di sini itu terlonte-lonte loh. Tapi Terlonta-lonta. Betawi Betawi. Cara bari bahasane kesana malah. kesane. Oh iya. Terus Halo. halo. Oh Halo lo apa? lo ke ya aku Kok lo ya aku. Kesana malah. kesane Kesana kak lo lo Mari kono ana soto lek luwe. Teh. Terlonta-lonta. Saiki terlonta-lonta. Mergane ning Ponorogo matani A. Oh saiki mateni Andi Andi Matani kowe kuwi kok dihukum. Andi tak patenane. Ya iki. Iki jenenge A. Patenan iki lho. Padha butone. Terlonta-lonta ya Pak wis. Rene. Heeh piye? Jenenge ning Suran kuwi ya. Ning desane iki adoh saka Malapetaka. Heeh. Adoh karo demit. Heeh. Lah kok ngasinanke malah nekane demit. Kok sedemit ku lho. Sing bener to iki. Lah iya kok iso Kok demit piye to? pirsani tiyang kathah ki tutuke iki sing Lah, iya. matur ki sing apik ngono lho. Tutuke iki sing matuk. Iki lho. Iki ngono spesial lho. Iki. Iki sing spesial. Lah kok serne aku? Oh. Spesial apa? Binatang tamu ki ya iki sing jenenge binatang tamu. Ya. Bintang Nyuk. Bintang. Kleru to. Lah ya bintang kejora ngasinan Ya. arep nekakne Cornelius Citai calang 10 tahun kepungkur. Masakmu kula. Kok ya. Ayo Yo. didongakne. Iki warga desa masyarakat ngasinan jedhes. Mugi-mugi sedaya sing rawuh mriki panjang umur sehat terus nggih. Amin. Mugi-mugi rezekine tambah katuwas danten. Amin. Ayo. Andung wektu andung wedal ya, Bu. Nggih. Ayo, ayo Ding. Duwe banter dhewe. Lah kae nyanti kae. Macane kae. Ayo.